ada keburitan, orang mungkin korban dan lain-lain. Sampai pejabat orang sing bisa ngampungake kejaba mung pedamen kelir utuh. Lampun sira dumati prajurit perang nuwuhake korban perang nandang kapitulan unduh-unduhane kaya babatan paci kedadian tumpes ludes tapis tanpa tilas tan monggo puliya kanthi cara apa wae dene sapa wae ora bisa mulihake mung pedamen sing bisa ngampungake Eyang kula panci sampun ayem tentrem napa kemawon kang kula betahaken sampun cekak namung kula mboten saged gelem rakyat iki do padu do gelutan marake negarane bubrah mekaten ya. Wonten kraton dados kertas kersanipun terus pundi sing bane iki sing buka gambare iki sapa kok ana suara napa kraton iki enten duwite to Sugeng rawuh wonten dawuh
wonten babagan ingkang wigatos ingkang saged gletaken boten sanes namung Kakang Wiradiwangsa pamila kula badhe nindali Kakang Wiradiwangsa monggo pun timbali kemawon. Terus kita akan menikah. Sowan kira kang silo wonten sanes kagokan aturunimo bilih pasukan kumpeni wekdal menika ingkang dipun pimpin Kapten Van Hogendorf. Wekdal menika sampun siaga ganti badhe rebet wonten ing laroh Raden. Kurang ajar. Kompeni dia. Kira-kira kompeni wani arep jajak keraton kene. Oh, dalah. Ora iso. Kabeh pasukanku kudu kumpul kabeh. Ayo kabeh kumpul kabeh. Ayo tahan kami kuwi. Kompeni. Kemudian buat pengrawit dolan orang ada dana kita deh. Cuma tenan iki. Iki tenan iki. hop. Wes. Niki pados Iki lho rakyatku udah nonton. Rupa-rupa sing dokane duit. dengan yang dibangun kan ono buktine ora. Lah iki kan jelas lho. Nek ora ono buktine berarti hoax. Lah iki kok piye? Ngomong lainnya ngarep-ngarep kendang tanda tangan yang Pun kelas yang kemang oleh disahi. Nah, jadi ini di DP
Boten pun saya sisan. Hah? Kok kayak panitia niku don tuh melek. Ojo kesusu. Ya benar-benar. Mas. Lho ana kok ya. Pundi? Londo ke Mesir. Londo, ya ini Londo ke Mesir ngadep kali. Ngadep itu berdiri, nah ini Londo ke Mesir, terus yang undip. Menika. Lah iya. Kenapa dondu apa lo? Ojo kesusu. Dondu melek. Ojo kesusu. Ojo kesusu lah ini saka Mesir. Salaman sih, salaman. Ayo. Ya. Oh. Ini apa, Mas? Yes. Aku nggak malu. Oh ya kita ini jadi beresake mripate nek karo ini. Nggih. Ini mau Mesir ini kalau biasa sih. Boten Gusti wong menika remen kalian kebudayaan kita. Buat dulu kamprok. Buat dulu kamprok. Bojone namanya? Oh, namanya asam merek bola. Siapa namanya? Alhamdulillah. Itu rok merek lampu. Ada tuh buat ngagami aku ngomong asram ngoten Lah lho. ya iki ngerti ana wong tua ki ya mesti sedulur. Bukan ngoten lho. Ora. Oh, dipeke ora. Jenengan kare kula itu cuma kula. Yang penting ya untune wis rata. Kita jenengan itu sak limah ngendikane penusuk peranaan perasaan kula. Kalau ngene iki ora bener kok sapa. Nah, ini gimana? Oh, kok. Bukti karo darane kowe bening iki cedak sekring ya. Macam-macam. Kontrak lho nek kontrak. Wah, menika Jadi paman, iya wah. bibi, Pipi atus kali. ini sudah nun sewu bi, nun sewu. Iya, ya ora apa-apa, Nek. Lagi karena itu rokok kabeh iki jadi ini nanya. Sopo. Mau deh. Rokok. Menika boten menika menawi saking ngajeng kalian saking mimpi. Malah ayu ingkang mimpi. Iki kok tak delok sampe iki malah sing buri. Sing buri malah kaya buta terong. Iki pancen ngersake kowe ning kene. Iki tenane mek arep gandel mobil. Kok gandel wis ora mandek wis ora tengrokan. Nek awak dhewe kuwi ngomong nyinggung perasaan iso nesu ya, Pak. Awake dhewe niku sirahe pundi? Sirahe ono nek pacitan dadi ben arep ngampiri sirahe nek pacitan. Berarti bensin bergaya di ate di rumah ojo nyinggung perasaan. Tuh, bangsa lan negara saiki kuwi ana sing sensi, sensi ora? Nek sensi iki sensi iki tekanan darah ku lho. Alalah, kuwi jenenge susi. Niku Ayo, ayo. nggih kula kelingan barang jenengan nek susi kula kelingan. Kabeh kudu kon mangan iwak. Anak kula iso awanture tambah ke iwak laut barang-barang loncat. Kak, kuwi sing kudu dijaga. Lah mau Londone kendho teko. Nggih. Londone teko arep ngobrak-abrik Nuswantara. Ngerti lawan apa ora? Sedumuk bathuk senyari bumi Gusti. Aduh sapa? Aku kula. Liyane mboten wani kula. Jadi cilik bebeke anake gedhe jarak bumi perkara bumi dilabuhi utah gede sing pungkasan. Kok sik wani perang apa ora? Lho, menawi londo dhateng wonten mriki
Panjenengan rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu. Lah kowe, Kula ya ora melu-melu. Lah panjenengan ngono iki. hah? Apa ngono sing dadak iki? Mana? Ora berdebat iki wong. Ban belo to. Golek Islam melu. Allah. Kalau bisa tuh nopo bebek nih. Bebek ini kok malah apik lho nika. Lah apa? Bloke bebek saya resi. Tapi kan aja gawe ndekne dadak. Seluruh menata kerapase. Tapi itu mau sing kudu. Oh, jen sing beberapa itu Betul. ora kok pian buat. Sepisan Ya, tegah menapa Oh, menawi wicanten bisa saben ngomong aja nyinggung rasane wong liya. iki. Iki terus Nek gawe nulis yang medsos. iki Coba to ngelarani hati marake. apa kali berita-berita hoax nggih. Lah, Karena di rada dalam pinter tapi. dengaran itu bareng kumpul jenengan itu tularan aja. Jadi nek nge-share berita sing belum pasti napa niku hoax. Kalau menurut amandemen Undang-Undang ITE itu boten pasal 27 28 ancamannya 6 tahun denda 1 miliar. Pinter. Ide ngerti ora? Lah niki calon gubernur lho, Pak. Jenengan ngerti gubernur Jawa Tengah kok? Lho sapa kuwi? Biasanya rasa gokean rame. Gubernur Jawa Tengah. Iya. Kula niki rakyate. Wes ngene paman, Bibi. Nggih. Aku wis kangen karo bojoku. Wis ora ketemu. Lah kok Penjelasan. sampe ngopi kok ngoten kula. Wes ayo rapi. Apa? Aja gelutan meneh. Wis akeh tentaraku sing gugur. Ayo saiki padha sing rukun. Keprihatinane awake dhewe kabeh tunjukno. Kereken gendera gula klapa sak madyaning saka kanggo ngurmati kabeh prajurit sing gugur. Ayo sing kompak jaga Nuswantara. Sanggup kabeh ya? Sing pepayung dening Garuda Pancasila. Sing awake dhewe kabeh kudu njaga lan tansah makarya kanggo Nusantara. Sarujuk kabeh. Wis. Saiki awake dhewe kudu kompak jaga Nuswantara kabeh. Merdeka! Tepuk tangan untuk adik-adik kita dari SMP 5 yang untuk kita dalam seluruh penampilan luar biasa. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak pagelaran rakyat, ini kesenian yang memang mesti kita lestarikan. Kesan-kesan tadi gimana Pak? Ya, Kesan-kesan tadi? ya setidaknya begini. Maksud kita tentu kita bukan pemain profesional, kita mendorong agar seni kita bisa berkembang, masyarakat berpartisipasi. Dan yang gambar semua anak-anak SMP 5 yang luar biasa. 2 diantaranya juara, dahsyat lah menurut saya. Ada pemain profesional, ada pelajar, ada pejabat. Makanya kalau ini jalan terus, main terus, ini harapan kita nantinya kesenian ini tidak hanya kita uri-uri, tapi kita kembangkan. Kembangkan ini penting.
Nanti harapan kita juga akan ada teknologi-teknologi yang bisa masuk, seperti nanti ada festival kedokteran di Klaten. Yang pertama tidak, yang pertama tadi tidak. Orang ngomong apa? Yang bagian ngomong, yang tidak Pertama ngomong, yuk, berita tutup. bisa mundur ya. Action hanya action dong. Action ingin dong. Iya. Berarti ya Pak. Sengaja untuk menambah balik tajam, sangar. Kaget deh. Nanti tuh nggak terima lagi.